total pitik ngomesan guyu tinggal papakno kelar noproso tambalan cadah gawe isin lakake golekno salin kaki total pitik monggo Mbak Agnes Yanandasari jumeneng Mbak. Ya, ki anakku wedok ya. Ki le sapa Gunung Kidul kowe taun pira no? Taun 9 pira ngono kowe biyen kelas 2 SD wis tak jak sapa kene. Oh. Nek sing padha mresani aku wit biyen mesti aku biyen sok nggawa musik. Dadine dhek nyanyine mesti bangsa 5 menit lagi. Ngono kae. Nek ora aku ya apa kae ada tamu kae apa kae? Malam minggu siapa ketuk-ketuk pintu nek ora aku ya Mas Warso iya andalane Agnes biyen nek melaku Mas Warso kumismu aduh kayak Gatot Kaca lagune piye lali aku wis pirang-pirang puluh tahun kok ya kula ketinggal nika nggih ten Gunung Kidul nggih Pak iya. Oh, kowe tak tinggal kaya ning Gunung Kidul. Iya. Kok ditinggal piye? Lah salahe wong bar limbahan kok turu ning ngene tanggane sing wayangan. Bareng bubar iki tak goleki ra ono, tak tinggal ki mulihe bareng gamelan ning dhuwur truk kae lho. Gleling kae. Iya. Dadi wong mongko mbokne lemune ra jamak-jamake dadi kaya truke kaya ngusung gamelan rodamen. Bedhok. Iya. Sri Yuning, monggo Mbak. Pak Himawan, Bapak Wakil Bupati karo sapirangan nuwun Sri Yuning. Ya, monggo Mbak diaturake. Ya. Sinebut Pak lawan putri ora percaya nek ditonton wong sak donya ki eneng sing WA aku kula nyuwun samping gunung sak penggemar saking Jerman penggemar setia monggo ya kula Mas Tomo saking New York New York Karto utuh New York USA kono oh USA ya ku ya pendak dina ya mresani kok pendak dina ora ngantuk lah kono awan kowe ora oh cah kuno kono ki awan bolak-balik ing bumi ki awak dhewe iki nang kene bengi nang kene iki bulane bersinar nang kono matahari bersinar kono awan dadi kono nang nyambut gawe karo nyetel streaming oh mulane cah kuno mulane kowe iki tak nang Jakarta we tak jak numpak bis tingkat kok mlayu medun tak takoni alasane ngopo mergane lho ora ana sopire ngono nabrak sopire iki ngisor tok dhuwur rasa digawe iya ya Sriuning musika tuban saking Mbak Cahya Pontianak ya nyuwun lagu yoan saka Purworejo oh iya Mbak oke banget ya Mak oh kae ana malah ana sing wis nyetel ning Budi Kelir kae lho kajahe kurang marem kae iya terus putra Kanjeng Sira Ku nanti ya
Bebelo Wiratmaya Paris Prancis menyimak ya matur suwun ya Mak. Wah jan terus Panwurung Sri Uning gugur Mas Haryanto Kuwansing Riyo nyuwun gending caping gunung ya sugeng dalu PWKS Wonosari wo cerak iki iya kok dadak pirim WA mbok ndelok ayo dadi kusumane bangsa Pak Partejo saking Pusri Palembang. Wah, piye iki sida ngundang ora Pak Partejo iki? Iya. Desember ya, Mang. Kok ora ngono kabare. Tak wacane ngomen dhek eling. Iya. Piye Pak Partejo? Halo Pak Partejo. Gimana ini jadi nanggap ke Palembang enggak nih? Mah ditawak-tawakke. Yo, mangga. Sri Uning. Sri Uning mustika tuban lapur lan sabon ya
Matur suwun, Sri Uning wis diaturake monitore sing muni ming kiwa tok. Iya. Ya ora cetha ya, Mak. Iya, mulane Agnes mau nyanyi cetlek ngono kok. Sing krungu ming kupingku kiwa tok. Iya, monitore sing mburi kelir ya mati. Biasane ngono kuwi sok-sok kesenggol terus ucul. Iya. Apa piye apa ya pancen rusak. Iya. Ngono ya, Mak. Ya diterusake. Iki akeh sing padha nyuwun caping gunung nok. Ya. Ning tak aturake caping gunung sing gaya Madura. Gaya Madura. Iya, sing nyanyi men iki sindenku sing esuk mau lagi rampung mari gejala edan. Iya. Nggih. Mbak Anting Lambangsih, pesinden saka ngendi wi? Saka Banyuwangi. Ya. Jumeneng, Mbak. Ya. Nggih. Jan, muga-muga ora kumat. Iya. Ya. Mbak Anting, ya semester 4 nang Institut Seni Indonesia. Ya. Suarane wah gali-gali tenan asli wis. Kowe nek kaya ngrungokke suling kae iso kaya persis suarane Mbak Anting. Oh iya. Mbak Anting. Ayo. Halo. Ayo nembang. Halo. Ngapa? Halo, piye halo? Kowe kira sasok ulah haluro wong to? Apa sontek sekne apa piye? Sontek apane? Wedan kok disontek. Ah wedan ya disontek nggon sirah. Iya. Ya lara. Manuteke. Iya. Wong ana wong halu kok dihalu. Wong ki aja kebangetan le sumeh, aja kebangetan le gampangan dihalu. Ya nek wong iki halu ki arep ngejak kekancan, nek arep ndek niat elek. Wong ki sapa ngerti? Kedung jero iso dijajaki, atine wong sapa sing ngerti. Ora suudon karo sapa-sapa, ning aku ngandani. Iya. Kan paham ora kowe iki jak omong mah? paham iki lho Pak Tiro. Jare kuwi lho. Ha piye dicopot ta piye? Warangkepan. Ayo sik nek nyinden aja nganggo jarian, nganggo klambi renang berarti. Iya. Wong jarian kok bingung mulane dikulinake jarian. Sekarang itu sudah mulai getol, sudah mulai di mana-mana ada apa jenenge iki? Melestarikan budaya. Ya, wong mlaku-mlaku ning mall nganggo kebaya, nganggo jare. Ning ora nggo gelungan, rambutnya diure. Melestarikan budaya Jawa. Ya jenengan mengke nggih mboten sah copot-copot. Digo sampai sesuk. Ora masalah nek aku wis kulino kok aku ki tekan omah ora salin bruk langsung turu tangi ganti jare mangkat meneh biasa. Walah dalang harapan bangsa tenan. Wah iya kok ya. Rak rada edan no. Kata-katane iki sok angel dipahami ya. Iya. Ya ngono kuwi dalang harapan bangsa. Iya bener. Melestarikan ya Pak Dew. Melestarikan. Kan wajah-wajahnya nggih perjuangan ta niku. Apa? Wajah-wajah perjuangan. Jenengan maksudnya niku. piye? Ngrekoso ngono urip gua. Wis ben sak karepmu. Iya. Wajah perjuangan iki. Oh, iki nglarake ati senengane kowe. Kuwi nek nang dalan ana wong tak uneke gluk wajah perjuangan. Iya lara ati. Ayo, anu apa caping gunung. Caping gunung. Madura. Iya, dibawani Ting. Ya. Lah piye to Pak Sing Des? sopan. Sinden metal yo ngene iki. Sinden metal ya sesuk didol idolada. Sinden metal kok njo malang kerik ora. Nang kene iki lenggah Pak Duko, Pak Lurah, Pak Wakil Bupati kok meten. Ngapunten. Kaya wulune keleki apik-apik oh. Ya. Konang sayang
le. Nek ngrungokke suara. Ora. Lar. Gah aku nek kumat. Enggak. Ya mungkin disuntik. Dis. Wes apa-apa kok diwangsuli. Nek ngrungokke suarane pancen apik. Nek ndelokke rupane kuwi cicakane mit. Iya. Nganggris ngantuk ngono ngene iki. Ya ben api ya. Sampe yo nyawang wae yo. Ayo, aku iki ndelok cah iki ngopo to ya aku. Gol ngantuk, gayane ndelokke lakon. Ya. Keguyu lho. Ayo ben dikeguyu wong kok iki. Yo, kowe ubek wae iki ngopo to cah iki? Sik to. Ya. Mun memaja kon gerak jenor kuning ratin Terus kembang ngitungi duit kaya wedi ilang. Ya matamu kok ya weruh ngono lho. Wong iki dhuwit iki ora tak nggo aku iki arep tak kekke bendaharane. Lah ya engko ya iso hitung-hitung. Ayo ben ngomong kowe nyanyi kok kowe iki cerewet ngopo ora? Yo kaya iso-isone weruh ngono lho. Iki men tak teteli ben ora tememplek. Iya. Ya. Alah. Kembang bayi madari apa? Weh, malah diwangsuli. Wis ben to. Ya wis to sampe hitung-hitungan dhuwit wae, Iya. aku tak nyanyi. Iya. Ki ora macem-macem lho, bapakne dukun santet lho. Banyuwangi aku wis diancam. Pakde ngene cek aku terus tak santet kowe. Aku tratap ngono, arep tok santet apa kok lebone kipas angin wetengmu. Engko rak kowe ngene iki terus. Iya. Digawe ngono kaya penak. Ujen. Yalah. Panas hujan, ya. Ngopo to Pak De nyawang terus? Lho, jarikmu lho tok cincang-cincangke terus ngopo? Tak andani to. Sret jengkolmu mlathak. Iya. Ora kumat lho, kowe ora kumat lho ya. Anteng. Dalem. Oh iya sadar berarti. Nek wis ngomong ya Pak. Kayak Pak Wakil Bupati Lenggah iku ora begijikan. Ya ampun. Oh, gayamu. Ngono meng arep njaluk dit kowe. Ayo ming tekan sampean ra dikekne aku. Engko tak paringi. Tenan. Ning sing apik lho nyembang. Oh nggih. Siji sing nembang apik, loro aja kumat. Panas hujan ling-ling sayang. Kuwatir, aku suwe-suwe kuwatir.
Engko nek nggon jengkelit. Satu arek. Pasik capek. Ayo capek. Gunung. Yo kanca-kanca bareng, yuk. Misoa capek gunung. Yo sayange Slendro. Nasun iringane ya cara kono lho iki kendhange kendang Mbak. Wow, berarti saja entuk bojo Banyuwangi ya. Udah mah bengok-bengok malah ini. Waduh. Apane? Ora dong rasa ngerti. Padha karo kendhange lemu juga terane suruh sing kendhang lho. Mas sampean ganteng kok. Lah ngalem men joget tamu dikendhangi. Wingi yo bene pas isen aku nek ora pas. Ha iya. Nek ora pas terus mau ngatungi antem barang ngene iki. Iya, aja digawe nesu cah. Kumat aku le Semarang iki. Heeh. Ya. Jarike. Aku tobat aku. Kae ngopo ae tangane siji kae. Belajar ngene lho. Nek meneng Jawa iki Pak urane tangane siji nyekel weteng ngene men sopan. Nah. Wis ora satok wawahi, kono ora satok wawahi wis. Ha ngono kuwi wis. Kuwi ngopo dikempit barang ngono kuwi ngopo? Ben rambegar. Hah? Ben rambegar. Nek wis wancine mbegar ki mbegar dhewe. Piye dikenekne apa ben begar? Aja. Ora kumat to kowe? Mboten. Oh ya wis. Iya. Mangga. Ayo. Syukur bisa
Kok guyu-guyu demen aku sengsara. Sengsara duduk sengsaru. Ya ora, aku seneng delok jogetanmu pas terus ki seneng. Tak ketang bingung trang tung tak tung tangan. Jeling. Ora Ya tok aku manut ngenek-ngenek. kecereken jenengan lho. Ora tok ngenek-ngenekke terus lho. Engko pundake medun gulumu dawa banget. Malah nek guyu. Ya aja ngapura. Aku sing nyuwun ki ngapura teng aja kuwatir. Kok iki isih lugu banget dadi yo ana apa-apa ki tok aro-aroke. Iya. Kuwi ya go guyu ya tok unekke. Ngopo guyu kowe? Ya, gerak suwe-suwe rak yo mapan. Ya. Ya terus, yuk. Syukur bisa bebas ono desa jadi jepane kari dhewe delokno Mas. Oh, apa? Sapa sing tok ancam ki sapa? Mas Jenko. Sing ngendang. Heeh. Santet wae. Heeh, kanker keringet. Disantet kok kanker keringet. Ah keringet ki metu saka awak kok kanker malah. Iya. Iya. Ayo bocah ora ulu kowe saiki jarike medun kabeh ora ta ya kowe. Ya wis ben ae. Bocah wingi sore. Iki le ceria ya ming saiki no. Oh, engko delok engkas nek rampung limbukan ta. Mecucu elek banget ya. Ngantuk wisan. Ya, terus karo tangane nutuki apa-apa. Nyekel jungkan kowe blek didak dak. Ayo kene mayang ya kisruh kae ya. Iya. Ya ora apa-apa arang lagi ajar melek kene. Kulino malah insomnia kaya kanca-kanca pengrawit kaya kanca-kanca sinden. Nek pas prei awan malah ora iso bengi malah ora iso turu. Iya ya Nak. Ya mergo ya donyane wis diwalik le nyambut gawe bengi le anu leren awan. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Ayo geti Mbak Ika Suesti. Ya. Made in Gunung Kidul. Ya dipen Pak Himawan Wayudi Prisa. Ya bibit-bibit Gunung Kidul kuwi seniman seniwati akeh. Ya. Ngono ya Mak. Iya. Seniman seniwati akeh tur ya. Ah, iki ana sing nyuwun elailo iki cara mbiyen ning iki. Iya. Hah? Lali ya, Pak. Maca mboten apa-apa nggih? Ora apa-apa waton ra nggo koran. Ha iya. Nek korane gedhe banget nek ora weruh kowe terus. Iya. Nganggo HP. Suwe banget ya lagune. Ha iya ning nyatane ya ana sing nyuwun iki lho. Ki pancen penggemar lagu-lagu jaman biyen iki, Mbak. Mas Supriyanto saka Jeruk Sari. Ya. Nggih, Mas Supriyanto. Saking Jeruk. Elaelo. Ya. Langsung mawon iki. Ah, sak setra. Arep saka ngendi? Arep saka ngebrak ya ora apa-apa. Ora maksudnya nganggo bawa ora. Oh, nganggo bawa, ora ngerti kok muni langsung. Iya. Nek langsung ora nggo bawa terus lagu. Oh, ngono. Tak kira nek arep saka ngendi ya aku ya mung saka ngebrak ya kena. Saka jembatan Jirak ya ora apa-apa. Iya. Gayamu ya apal-apal. Apane daerah kene no? Iya. Kulino jelajah. Jangan kulino jelajah. Soalnya Gunung Kidul ki akeh destinasi wisata yang luar biasa. Oh. Makanya kadhe kudu jelajah. Okay. Karamojo ana Guwa Pindul. Ya, kidul-kidul kono pantai nganti ora iso diarani. Saiki sing lagi ngetren Indrayanti, sok wetane sithik ki ana pantai lanang. Pundi? Indrayanto. Ngawur. Iya, kuwi cah engko Indrayanto kuwi rabi, anak-anak pantai jejere. Pantai Jabang Bayi.
saking akeh. Iya. Kok rapi. Ya, mangga diaturake, Mbak. Dibawani ya kena kok. Elae lontak dedeng. Ya. Kanca-kanca kelingan ora. Ya karo dieling-eling no. Ya, mengko ndak memori ingatannya ora patiya cerdas. Monggo. Aja turun sare kaki. Pak Imawan Wayudi prisa nek kowe iki bibit sinden sing apik ning Gunung Kidul. Ya. Amin. Sing sinden-sinden sepuh wis mulai arep apa jenenge turun anu Pensiun. sampeyan kuwi kudune ganti anakmu ya tok ajari. Sok men turun temurun ana sinden terus. Iya. Anak kula iki lagune beda e. Ra Kudu gelem tok- diajari nyinden ra gelem. Lagune apa anakmu sing kulino? Bojo galak. Waduh. Piye, Mesti Jal? ora piye-piye ki mesti men nganu kono kuwi iki soalé bocah ki ndelok situasi dan kondisi. Dadi kowe mesti kulino ngunek-unekke bojomu. Oh, iya. Ah, tenan ora. Lah terus anakmu lagune bojo galak. Iya, monggo. Dewa nganglang jagat Nyangking pokor nyangking bokor kencang kencanane isi ngopo apa wis andang mangan intip sapa iki Boyo men, boyo anggong sik apa piye ngono lho. Bar nembang kok kluthuk. Mongko le nyuwil iki krungu aku. Mbok yo alon-alon ceklik ngono iso kruak ngono. nek kon alus ra iso kok ya Ya wis jenise kok ya. Monggo wong wedok iki nek mangan ora kone ngono iki lho, tinggal ting. Mah cengengesan. Iya. Terus ke Kak. isine donga Mataram Musirawas nonton bareng. Oh iya, matur suwun. Sambel kemlangi. Sambel kemangi, heeh, sambel kemangi. Ya nyuwun lagu iki. Wah, matur sembah nuwun. Terus iki Pontianak. Oh iya, wah matur suwun. kayak kowe nek mangan ora mencucu ngono kuwi ora karo guyu kok keselak lho Domongi kok malah nabok pupu banter banget plek kaya wong nesu. Terus ke Kak, aja tok gagas kuwi muga-muga sewengi iku ora kumat. Iya. Terus sandang kelawan pangan ya iku ya iku bagaian nipon wong melek sabarna rimo
neno buka celuk wae. Ya, monggo. Ela elo biyen kowe ngono ngomong sak penake sengit sebel apa maneh tresno nanging saikine rapi nyono kowe malah balik tresno
Nyatane ijik penak ya mak. Wah tenan. Elailo ini digawe cara Bali. Ya. Ini lagi nyabrang wis kelelep. Ayo. Bali apa? Ya Bali ngono kuwi mak. Ya. Matur suwun ya. Mbak Ika, produk Gunung Kidul daleme Tanjung Sari. Oh iya. Nah iki ya benih-benih sing wajib dilestarekke no. Ya. Ketika apa jenenge sinden-sinden sepuh wis mulai turun anu apa jenenge semangate utawa suarane wis mulai ora patiya becik lah sing ganti ya Mbak Ika. Aku mung menduduka muga-muga tukul ika-ika yang baru ana ing Gunung Kidul kene. Ya, ora ngomongake saka Tanjung Sari, saka Munggi, Wareng, saka Ploso, saka ngalang-alang Ombo. Semanu kabeh iso nukulake sinden-sinden sing apik sing becik no. Ya, wajibe ya ngono ya Mak. Iya. Mengko digula wentrah, nek wis digula wentrah, engko nek wis kira-kira apik, kira-kira becik, ya. Kon berdikari supaya anu iso ngrasake anu nikmate dadi sinden. Panjen ya ngono. Ayo Mbak Elisa, monggo jumeneng Mbak Elisa. Ya. Mbak Elisa iki mau bengi ora iso sowan ning Ploso ndadak payu ya mergo ya drop kesehatane ya dadi ndadak ngombe obat terus lagi waras esuk mau kok waras esuk bareng aku ya gumun kono iya iki le gejala edan ya mari kali meriang ya mari wis alhamdulillah sowan ning Munggi Wareng kene iso komplit ya alhamdulillah kula sowan pundi Pak Munggi Wareng. Nggih Wareng. Nggih, sowan nggih Pak Bu. Iya. Sene nggih tekan kene adoh ya lumayan ya Pak. Ya lumayan nek saka Ngayujo ya sak jam setengah. Jam setengah. Iya. Kalau wingi dereng saged sowan Semanu sak menika den Semanu kula. Semanu. Heeh. Kuwi anu Kecamatan Semanu. Ke desa apa kecamatan nggih? Desa napa kecamatan? Desa kecamatan luru-lurune. Ya jembare ora jamak. Jembar. Ngalang-alang Ombo kae ya isih Semanu. Mau bengi Ploso ku ya isih Semanu. Aku nganti mikir jembare Pak Camat ki apa ora lempoh aku ya. Iya, gedhe tenan Semanune. Lek mubeng menyanjangi rakyate apa ora? Nek tok bandingke karo Pak Wakil Bupati ayo. Iya malah saya kuwi saya pekerjaane yang luar biasa tapi muga-muga pinaringan sehat. Ya. Amin. Ono tabah ikhlas menyang Bapak Wakil Bupati, Ibu Bupati kepareng nyambangi para warganing kabeh. Amin. Kuwi kata-katamu ora waton, iki ana Pak Wakil Bupati. Mboten waton, kan aku mengamini tok. Ayo engko nek omong. Nek waton ndalange. Ora waton. Nek omong kuwi lho ngomong ki soalé basa Jawamu durung tertata rapi. Oh iya, oke. Basa kasar isih tok campur basa halus. Iya. Lenalon. Aja muni matamu. Ya matamu ra oleh to. Matamu ra oleh, dasmu ra oleh. Ayo retine. Mboten pareng. Nggih, mboten pareng. Aja ndas. Dasmu ra oleh, matamu ya ora oleh. Aja ndas. Iya, dasmu ra oleh. Patakmu oleh. Patakmu kuwi kok malah. Iya. Nyekar Mbak Elisa. Nggih. Nyekar napa? Nyekar iki ana sing nyuwun pirang-pirang mau lali janjine ya ana. Ya tembang kangen ya ana. Nggih. Sing iki sing lumantar WA mau akeh banget sing padha nyuwun. Ya. Kok tembang kangen? Kar ngaturke apa? Wong nggih wonten sambel kemangi, wonten lali janjine nderek. Apa? Nderek. Nderek ki mobil mogok ditarik kae nderek. Ngikut maksudnya. Nderek. Ya nderek. Kane ora banget nderek. Nderek. Ini iso ning ya arep kecethit ilate. Iya. Nderek. Kayak mbak ya aku. Apa? Nderek. Oh. Iya persis kowe. Iya. Wes gak dipangan iki anting ket mau pengen mangan iwak Pak ra iso-iso saiki. Anting. Gak dipangan iwake. Ayo gak dipangan mumpung Mbak Elisa nembang ki kowe mangan no iwak. Iya. Ra iso disuwe lho, ya untumu sing salah. Oh. Wih, ra kurang ajar to kowe.
Kuwi karo kancane kok ngonekke untumu sing salah. Untune iki salah apa? Ora salah ya, Pak. Ora salah, mung carane le mangan le kleru. Nek ngono. untune iki padha le balung. Ora ya. Kok ya untumu ya kaya ngono iki ya kaya ngene. Padha kok untumu sing salah. Sing salah cara mangane. Cara mangane. Biasane dhek kan kudu dijual di ora dhek nang mangan ning kono Banyuwangi kono lah iwak to. Oh. Nek kene ra isin, gayane dicuwili ning iwake mencelat. Anggere dicuwil mencelat. Wis ge di ngono. Yo mesakake. Mesakake. Sakake. Iya, ayo dibawani. Napa niki ne? Lah ya terserah. Lali janjine. Ya siap. Mengko gek Mbak Tatin. Nggih. Dina Minggu kang tanti dina Minggu kang tak anti dina mune ngaya Cek. nek DM ki rasa nganggo mic. Oh ya lali. Nek DM ki mikir disingkirke lagi ngono kok. Ming DM kok ngrungokke masyarakat. Iya, iya. Jebul mung lali janjine anane pijer semoyo Pinter golek alasan Waduh, gendere apik ya, Pak. Tuling. Apa nih? Iki lho, Pak, vibration nih lho. Vibration iki apa? Getar. Vibration, getar. Basa keren. Nek jeneng wong ki aja tok padake HP. Hah? Jenenge Pak Geter kok diganti vibrasi. Lah iya getar kok kan ke kuwi jenenge vibration. Geter, Pak Geter. Geter. Ayo saking trampile kok. Terampil. Berarti genteran iki manut cengkok. Iya. Penggentir. Iki mbiyen yo nderekke Mas Mantos suwe. Mas Mantos. Sapa? Mas Mantos. Almarhum. Oh, almarhum. Itu salah satu apa? seniman luar biasa di Gunung Kidul. Dari Gunung Kidul. Pencipta campur maestro. Maestro. Apa maestro apa? Campur sari. Campur sari. Iya. Kondang ya, Pak. Kondang kowe rung lahir. Ya dorong. Dorong. Kene dorong. Aku wis ora percaya Yeah.
sedaya mawon. Iki kok aku malah kaya nggawa bakul obat to iki. Semaju, bantu ya mawon, monggo, gak salahmu entuk telu. Iya ya, Mak. Arang ya ciri khase ngono kuwi. Aku ngeprak dimatke karo anting. Jem-jemane ra tau bener. Tak tundung, reng, tak tundung, tak tu. Wah, terus keplok. Iya, salah meneh. Seneng banget nek dalange kleru. Iya. Ayo mulane aja sok nggarapi mengko dak. Yo, sekalian sisano. Yo, Mbak Tatin karo Mbak Ayu. Yo, iki ngaturke sinden versi jumbo. Iya. Kok jumbo? Dede abe no. Iya. Iki wis ngentekke dingklekku siji. Heeh. Dinggo linggo mak wong loro bareng mak. Waduh, tombok iki. Iya. Ya ora apa-apa. Oh, ora. 6,3 skala Richter. Kerasa apa? Oh, krasa banter banget kok ya. Masa tak kula ora kerasa e? Kowe iki obah sithik kowe banter banget ora rasane. Nek nggon aku, Mbak. Mbah. Kene sapa? Ayo wong loro kabeh kuwi. Oh, wong loro. Aku iki ditimbang kowe iso padha kok. Aku gumun le mangan iki piye lho cah loro iki kok iso. Mangan ya didelehke lambe terus dikunyah. Terus dimplok maksudnya. Iya, maksudnya iki panganane apa ngono lho. Panganane nggih padha jenengan kuwi. Apa? Kodhok. Nek dicekel mak tetat ngono. Kodhok kerok kuwi jenenge. Tetat. Iya. Wah, ayo cah, yai loro nyekar kabeh. Iya. Jane aku pengen nembang anu, ayo takon nenggang baji dot kahur. Terus kula kan nembang apa? Kowe joget. Modiar. Masa joget? Ah iya ora apa-apa nggo ngilangi lemakmu ku sing. Kula ora iso joget e. Iso. Aku tau weruh le latihan ning omah ning ngarep kaca kae. Treng tak gendak-gendak. Treng. Tak ngene wae. Heeh. Aku dikirimi bojomu di video kok. Mboten ya. Oh. Kae jogete ora ngono ki nek karo bojoku ki. Mbok omongane sing apik ora. Lah primen ta? Iki jogetan di video karo bojomu. Oh, tak kira pas kalih bojoku kula. Kae pas andukan ding ya. Tak kira joget, anduke kayak mburi ngene kok sek. Terang tak terang. Ndakin. Iya. Ya ora, wis sak loro cah loro sing iso genti-genten apa? Gerajakan ya kena. Ya, kuwi kok dibawani piyai loro. Ya, sing gedhe-gedhe. Mangga. Sapa ora wae? Sabar. Ya meso krungu wae. Krungu lah aku ora budek kok. Sapa sih? Sapa? Sapa sih? Salah siji. Ya Tatin ya kena. Ayo ya kena salah siji. Oh Tatin sik wae sing anu. Sing napa? Jawa Mbang. Saka kono krungu kok bareng aku omong kok ora krungu mong kanggo guson sistem lho ya bener bapake kae suda rungon. Ora ya aku krungu jenengan awan jelas kok. Jelas wae. Ya mambiat mayon antarane salah siji sik. Kowe Tatin ya kena Wayu ya kena rasa rebutan. Sing mah kiri. Oh, cen kok, Pak. Lagi mau sing kare dhewe ora jelas lho. Nek sing jelas aku meneng wae. Jelas Sik. wae. Ayo, Nggih, kula, Pak. kowe tekan kene karo sapa? Kalih bojo kula. Numpak mobil. Nggih. Liwat ndi mau? Lewat dalan. Oh, ayo wis meng ngono kuwi kok lek ngomong kok ora krungu. Kula ya iso nek kene krungu. Kowe ndene karo sapa? Bareng bis. Bareng bis, ora nggo mobil. Ora duwe. Tekan kene jam pira? Jam 7. Jujuk ngendi? Mriku niku. Wis nganu lho. Ah. Kok kandhane ngeyel. Lah iki mau muni piye jal? Lah krungu ora? Ora. Weh, berarti ya budek. Aku ki ora budek lho. Lho, hae mah. Lah iki dalange sing ora jelas kok. Jelas wae. Yuk kowe mau tekan kene jam pira? Jam 7. Karo Pak. bojomu to? Nggih. Numpak mobil to? Numpak mobil. Jujuk kono to? Nggih. Wis mambu dong. Sampun. Ayo wis meng ngono kuwi lek ngomong. Aku wis cetok kok. Nek karo kowe cetha. Kowe tekan kene jam pira, Tin? Jam 7. Numpak apa? Bis.
Anu njujuk endi? Mriki niku. Wis makmur ro. Mpun. Arep ngomong sih. Heh? Ah. Lho berarti budek, Mbak. Piye? Piye? Kowe iki nyeluk dalang kok Lah Mbok sisan. Terus aku le molo. Ngono. kok melet barang Ya men ya ora melet yo kon melet kok. Sapa sing ngakon sapa? Ayu kok. Ya ora wae. Nek aku ya paham ta, Yu. Omong aku mau paham. Jenengan nek omong kalih Ayu kula ya paham. Kula ya paham. Lah iya. Nek omongan karo aku kok aku ora paham ya. Aku iki upengmu iki apa, Yu? Budek. Ora yo. Lah Yo. ku ora. Ora usah ngono, wis pokoke wis diseseni piye akeh. Nah, Nek kowe iki pancen suda rungon. Diakoni ora apa-apa nek le ayu ning budek. Ha iya. dalange mau jelas mboten nggih? Modar ora kowe. Jelas kok. Aku budek tenan po ya. Iya iya. Jajal sesuk dipresakke. Engko nek klebon kae katen bat barang. Wong kowe iki nek muni utek-utek kuping iki ora sadar piye nek ngebis barang ya wis aja. Iso nek preksa bareng le jenengan nggih. Emok aku ora budek kok. Mboten budek ning ora cetha. Sapa? Jenengan. Cetha. Ora. Awang ayu wedong kok. Anting we anting sing cedhak pangan. Miki ting. Piye, Pakde? Pakde dengkulmu mlocot kuwi. Pripun? Mau dene karo sapa? Kalih Pak Parjo. Oh, Pak Parjo sopire sinden. Nggih. Numpak apa? Numpak mobil. Tekan ngendi? Tekan kene. Tekan ndi piye Ayo maksudnya? jujuk ngendi? Oh, totok ini. Tutuk ini. Nggih totok Tekan kono. tekan kono. Makmurung mau. Ya piye to kita kon sing dhisik to, Pakde? Makmurung mau. Kuwi ora budek ning pekok kowe iki ya. Konjur sasarane anting barang. Lah ya heeh. Nesu karo aku tok wae aja karo anting. Konjur anting barang dunake pekok. Lah ya heeh lho, oleh omongan kono jelas ya kowe le nyaur ya. Wis mangan urung, Ting? Wis to? ngono, Ting. Sampun. Wis mimi. Pun. Ayo wis meng ngono kuwi kok. Aku ya pun mimi. Ha sak karepmu aku ora takon. Lah piye to? Ayo mbah ya. Ayo gek nembang. Oh iya sih. Mulane tau jagongan karo aku mburine jebloki mercon gedhe banget. Warno aku arep mlayu tatin malah mercon kok mingmak. Plik. Lah wong mercon ming cilik ngono. Parjo. Iya. Salah siji sik, ya. Mambiat mayun. Kok Mas susu ki piye? Den kau susu tuh. Susu untuk anak-anak ora. Lah nggih, mangke ana susu untuk dewasa. Ana. Anlin Oh iya. pertumbuhan tulang. Kowe nggo wong tuwa. Ha iya. Nek wong tuwa iki ya butuh susu ta. Kaget. Nek cara Banyuwangi cen ngono kuwi. Man, blong tung tak. Ya ora ya omong tin aku arep ngendang ngono. Lho kok wong arep nendang kok dadak omong. Ya aku kan Omahe Mas Denko ki Solo meng arep ngendang dadak tekan Kulon Progo. Tintin aku arep ngendang terus bali nang Solo nah kowe ki. Ya kan? Kowe ki sing pekoki kowe. Iki Kudu anting. ten mriki lho. Kan aku terkejut. Kae mbok rondo nganti sedakep meneng wae kuwi. Betara guru e. Apa? Tangane loro kok. Iya, tangane loro. Nang kaya sedakep. Ya kowe. Suara. Kowe. Aku ya Bathara guru kok ngepek Bathara Pathuk. Bathara apa? Pathuk. Pathuk. Lah kok pathuk? Bathara Pathuk ki anake Semar. Aku ora tau ngematke wayang, kowe nek wayang wiwit ya padha anting turu. Iya.
Rupane kok Bagong ngono. Persis lho kuwi. Lho matane mendul. Aku ki ngelekke Elisa malah kowe mota-mota. Lah iki nek karo aku ya kurang ajar kok kuwi. Ya, Bojone Ayu ki. Sapa? Kuwi iki genjik. Oh nyengir-nyengir kayak genjik toh. Persis wi rambutnya bukaan. Gandeng belang biangan Nyerang bayi Naswan Tara. nek iki sumpah aku barang kaget aku. Aku lagi ndelok sing gampang kok kaya latihan kulintang. Dong dong teng teng dong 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 teng dong dong blang blang. Edian. Piye nek kaget piye rasane? Ora piye-piye. Masa lah? Biasa aku nek kaget. Ora dak dikduk ngono. Ra ngopo. Aku lino kaget kok aku. Sosok aku lino beda karo bayanganku. Loh, maksudnya piye? Beda bayangannya piye? Wis kek nembang rasa kok kan ngomong. Arep mangan iki ning jebule iki ngono. Oh, ketoke kaya mangan cemplon kae kan batinku ki mesti jerone keju. Bareng tak cokot cepluk ngono ki meng gula Jawa. Kuwi kan beda karo bayangan dadi kaget. Gula Jawa men. Gula Jawa ya tetep dipangan ya. Ayo aku ngomong ora tak lepeh kok. Aku sebarangku kok. oh yo pianyu wangi kulon gunung wetan sagara Lor lan kidul alas angkel. Piye to iki jane sing ngendangi karepe? Kuwi sing ra iso kowe, iki Banyuwangi asli ngene iki. Terus aku kan piye nek ngono? Aku mengkurep joan. Terus bar mengkurep Iso sembuh. Lho. Ngene iki ngono. Entong tak tong. nek kok kodhok. Iya. Wong loro mengkurep kabeh malah penonton ada kura-kura. Mau melahirkan ini. Ayo gek malah do mat-matan. kang kalim lem Balam biangan Balam biangan Enak ta? Iki nek cara Banyuwangi jineman. Jineman. Heeh. Ting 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 tang ting tang tang entung plang gendere nek neno nek neno lololi lololing.
Terus wandong apa? Kono alo. Halo Pak Wanda. Aku suka padamu. Ora sok mancing-mancing ngono kuwi. Lah ngapa ta? Nek ditanjiki tenan. Awani piye? Lho, kowe ora ngerti Wanda iki nek nganu ringut. Iya. Ngapa nek ringut? Adek mben nesu ki nyokot debok saking jengkele karo aku tak kon juwuke wayang ora gelem to. Oh, ngono kuwi deboke mung bolong siji. Lah, Sik ndek kudune. Wong nyokot debok kudune krowak kok mung bolong siji. Ayo, ning mung siji tok ngene. oh lah aku seneng sing ra ndek untu ngono kuwi. Nek nyokot kan ora lara. Ning di al. Iya. Iya. Enek Pak Imawan ora penak. Pak Imawan nggih seneng nggih Pak nggih. Oh nggih lho. Kowe iki kurang ajar. Iya. Mangga. Aja bareng wong loro. Jiro lu. Aja. Yo genten tanah India gumel yaring taman sari nuswan tara wis engko nek apik cah loro tak paringi kepiting. Aku njapit lara. Ora iki kepiting nih ya ora sanding. Piye to? Wis tak gawane bali wae. Kolesterol. Ora kolesterol tanggaku iki mangan kok ngene iki ra iso le masak. Kepiting iki ra angel mati. Cemplungke nggon lenga panas dintas, usih urip lagar dimplok nyapit nggon kene. Dijejak yang kecapit sapa? Tanggaku kuwi saiki disigar niki terus. Nek omong wis. Lah niki sing ajeng maem sinten? Aku Nek kejapit? wah aku biasa kok karo kepiting iki. Biasa dijapit. Oh, sadurunge dhewe japit tak japit sik. Kan japit to, aku ya ngono. Emangnya duwe japitan? Duwe. Lah ndi? Ora tak duduhke. Ya menang kuine no. Iya, wis gawe wis. Engko kowe yuyu wae. Engko ndak kaget mangan kepiting. Durung tau mangan kepiting to? Malah kaget lambe. Empon nggih pas temen jenengan ten Sumatera nika. Oh, Kalih Bu Pras nika lho. Wah, isin-isinke wis. Sinten? Kowe sambel kok tekan pilingan. Ki le mangan kepiye cah iya ngono. Kula mah. Iki lho. Iya nang kono disuguh menu seafood kae kepitinge cabute sak meneh-meneh kaya. Tuwa ngono kuwi. Kepitinge iso gubet ndas cabute ngono. Saking terus anjing tenan. Lah capite yak-yakan mangan ngendi-ngendi. Saking gedene. Ayo mangga.
Bising-bising semayaman memberikan Bising-bising Sampun. Duo jumbo. Iya. Wis kepareng ngaturake jogetane ya apik tenan. Tak plak. Uyuk. Tak plak. Uyuk. Tak tumblem. Uyuk. Air naik. Bunga. Iya. Aku dhewe yo ndelok anggere muni awake dobake tak plak ngono kuwi panggung iki jar. Iya. Kaya wong dikon diet to ora ngandel to. Ngepit entek 100 meter wis sambat. Jenggule lara Mbak. Oh, ya wis. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Ya muga-muga sesuk ndang kuru. Amin. Ya. Wis. Nek arjane nek arep kuru iki gampang. Apa? Langsung sekuru 3 sasi kuru. Jarane bojone kon rabi meneh. Edanane. Iya. Ayo, teruske dhisik critane ya, Nak. Ya ayo Mak tak derekake. Tan samar pamaring sukma